jenggileng Werkudara kaya wong ngengleng we. Keangan anak Gatut Kaca tekaning pati. Kowe ra ndhe daya le. Kowe ra ndhe kekuatan. Wah. Iki Tursasana sing bakal nyempal-nyempal kuandamu. Soko tanganku. Wah, ayo. Kaya apa aku sing adus getih. Wah, sempalku adamu, eh? Sono licik durung muncrat getihmu durung pedhot balungmu kowe mlayu ayo rasane dadaku ki ambek banget kage aku yaen aja mlayu mangke riyen den niki nek sampean mlumpat lepen niki ah. Heh iki mengke kahanane ora karo-karuan. Rumangsa niki lali dadane Werkudara. Dikira aku wedi moyak Kakang Dursasana. Nggih, kula ngertos sampean mantun. Heh nek nganggo petung ndara ampun kesusu. Merga niki kula tak matur nggih. Yo. Niki lepen naminipun lepen cing-cing goling niku lepen gawat. Aku mau ee neng kono. Petro cangkeme sing apik. Niki sapa sing wani mlumpat lepen iki? Niki bakale apes kekuatane, ilang kasektene. Mula sampean ampun mlumpat. Aku ditantang karo Kakang Dursasana pun dijarne mawon. Dijarne mawon mriku ajeng muni napa. Ayo. Wis cajire. Kowe cajire getih wedi mati. Ayo oyakan mrene. Werkudara oyakan. Wetro ndaramu dewangi. Ayo wis rene. Wah, Petruk batur melu-melu wong kere. Kere jengkolmu mlacet.
jroning peperangan niku ora ana kere, ora ana bendara, ora ana wong diderajat, ora ana wong dipangkat. Kula karo sampean niku padha. Hendro, nun, ditantang. Oke. Ayo, bendaramu kon mrene. Bendaramu anake wong tengeng, anake wong cacat kon mrene. Wah, sabar, sabar. Gong cekeli, gong. Ndaraku krungu doyang rekoso sampean. Cacat yo men apa sampean rumasane bapakmu ora cacat apa piye? Bapakmu wong picak. Wah, oh, cangkeme, cangkemmu. Harene. Hey. Assalamualaikum. Omongan tak kok dasar assalamualaikum. Sopan-sopane kok. Bapakmu wong tengeng. Wis. Wedi njuk renang. Ilang kesektenmu lho, Gong. Ambo men. Rone ora e wong itu ora. Aman ora krungu kok. Wah, ketrucut e. Warga tur anake wong tengeng, tur sosone anake wong picak. Anake wong tengeng. Anake wong picak. Dadak golek kacamata ireng. Anae wong pica, anae wong pica, anae wong pica, wah iblis lanang, ayo kok, hei, Dursasana imbane nganti kaya menjangan hanggemprang mambuku using sendawa binujung dening Sang Werkudara nalika semanten Oyan Ayo Baskara ditimangsa ing pengajap arsa malumpat lepen cingcing guling gocap nenggesuk maning tukang satang Tarko lan Sarko ingkang dhumateng nalika semana pejah den pulasara dening Sang Dursasana kinarya tabuk tawuring aprang para sata Kurawa sikran jegal sukuning Sang Dursasana dawah kaleng gak topong lepas saking mestaka kumrembyang rikmaning Sang Dursasana cinandak dening Sang Werkudara. Oh, pirang-pirang lelakon tak ampet nganti tekan dino iki titi wahyani mongso kalau wis negani kudu nyaur utangmu. Karo aku njaluk urip Werkudara, aku njaluk urip. Wah, kowe sia-sia karo Pandhawa nalika isih cilik. Drupadi Mbak Yuku mbok anggap wong pelanyan. Wah, nalika ana ing wana Ramana Gati, ana ing wana Marta, Pandhawa mbok obong.
pirang-pirang lelakon tak ambet dina iki wayaning mangsa kala. Aku ora mati, aku mati tenan kok Prabu. Aku kudu minta kaya ngene. Aduh, aku arep mbok ngapake. Aku arep mbok ngapake. Ibaratipun sekul ingkang sampun dados jenang mboten badhe wangsul dados sekul malih. Guguripun ingkang rayi inggih menika pun Dursasana, sedaya menika sampun cinadhang dhateng panguwasaning kodrat dipun selak ana mboten badhe saged. Wontenipun namung sumarah pasrah dhateng jidaring pasti nggih. Boten badhe ketuni sinten mawon sing sampun gugur madaning rono Madyalaga. Ning wonten pitangan-pitangan ganjil ingkang kula raosaken. Pitangan ganjil bab napa? Sedanipun Kanjeng Hyang Bisma lan sedaya para senopati. Menika panginten kula pancen wonten mata pitayaning mungsuh ingkang dadal karti sampikaning para sata Kurawa. Mangrumi. Mubal babaning ngarep son monggo kula aturi sira mawi tirtaning kesabaran. Supados sak mangke menika saged tinembak kanthi cetha sampun ngantos duna dungkap. Mangke pindhak mboten prayogi. Lenggah ingkang langkung prayogi tumunten sak mangke dipun rembak kanthi manah ingkang lomba nggih. Kurma Prabu. Menawi dados dawuh paduka ingkang putra namung tansah ngestu padha Kurma Prabu salya. Oh.
Ana pata mirahing sun priyatin waspagung micil Buddha tanpa karyo sangkang rinemakan gusti gelung rino sak sekarno sapurnaning peperangan dinten sak mangke sampun ngancik ing wanci ratri kados adat ingkang sampun kelampah anak kula ing Ngastina anak Prabu Duryudana tertentu kelempakaken sanggane para sepuh supados angembat tuwin ametang dhateng lelampan ingkang badhe kelampah tekesipun tumapaking perang ing benjang injang nggir menapa to sababipun kula menika munjuk atur mesanipun anak Prabu Ngastina supados kula aturi menggalih kanthi manah ingkang lomba mergi mboten sisa kata-kata anggen kula badhe munjuk atur petungane wong perang menika namung werni kalih menang apa kalah mukti apa mati menika kemawon nggih menapa duka anak Prabu Duryudana nalika semanten menika mboten cukeng Pandhawa radreng Bratayuda menika mboten badhe dados. Gandheng paduka anak Prabu sampun gegeki negari Ngastina. Wontene para anak-anak kula Pandhawa ugi adreng kenipun nyuwun negari Ngastina. Sak Ngendra Prasta sak jajane mila perang menika mboten sagedipun selaki. Inggih. Ingkang sampun gugur inggih sampun. Ingkang sampun kakuping Rono Madyalaga bari dipun menapakaken malih. Sampun wonten-wonten ginanipun. Samangke dipun rembak langkung prayogi sampun ngantos metani dhateng awonipun kadang piyambak tuwin para senopati yang sampun gugur madyaning pabaratan. Nanging sakmangke monggo. Sami metang, sami ngrembak, sami dipun glejah tuwin dipun tindingi. Kados pundi supados para Pandhawa menika mangke kasoran wonten madyaning Bratayuda. Nadyan Sahmat Morsi Woro Bismo lan sedaya para senopati persasat menika satunggiling satriya tuning brahmana ingkang sekti kalintang jayaning perang. Nami wonten meniki dados bukti bilih kasekten menika boten saged dipun ajokaken wonten madyaning pabaratan. Lah sakmenika ngaten. Ingkang rayi Raden Dursasana sampun sedo, sampun gugur madyaning pabaratan. Benjang-injang menika kedah wonten ingkang kadhapuk minangka dados senopati. Benjang-injang menika Bratayuda tasih lumampah mila. Kula suwun kanthi sanget paduka sampun menggalih dhateng sanak kadang mitra kawruh ingkang sami gugur madyaning pabaratan. Nanging monggo kula aturi paring dawuh sinten ingkang kapatah minangka dados senopati nggih. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Katingal majeng angin paduka mapan wonten ing Pakuwon Bolo Pedo. Yayi. Bombong raos sing manehipun ing kono ping Awangga dupi kula midhangetaken sabdanipun Kanjeng Rama ing Mandaraka bilih titik lenggan sak mangke menika. Badhe kadhapuk senopati anggenipun badhe ngrabasing para kadang-kadang kula para Pandhawa. Yayi. Luwun pangapunten. Rinten pantaran ing dalu ingkang kula ajeng-ajeng ingkang kula ajeng-ajeng namung benjang menapa kula menika kadhapuk dados senopati. Nanging pendak-pendak pepanggihan sasampunipun Bratayuda wanci ratri pepanggihanipun para sepuh ewadene ingkang Raka tinuding dados senopati ugi dereng. Mila kula
kumawanten munjatung sopaduka yai prabu bilih menawi negaring stino sampun boten wonten senopati tetuangganing projo ingkang wantun anyorohaken dateng pribadinipun minangka dados senopati menawi dipun parengaken senopati kula suwun tegesipun kados pundi benjang-enjang menika sampun ngantos wonten priyagung sanesipun ingkang majeng wonten ing pabaratan kejawi ingkang raka ing amangga ingkang badhe kula sorohaken pejah gesang kula kinarya cagak tuwak kalendranipun ngadang kula Yai Prabu Diridono Koko Prabu Warno obor sosro biar padang terawangan peringatan kali lanan bombong rasing manah kuluh menika ngengkul ajeng-ajeng gumono musik wonten paningalipun ingkang butuh rayi ngestino pun Duryudana benjang-benjang raiku Koko Prabu Karna saka majeng wonten ing pabaratan Pandhawa badhe atang-atang dados badang ila dinten samangke sineksen dening para narpati para tetuangganing projo ngastina ing saya melenggah wonten ing madaning hulu pitu mriki paduka Prabu Karna badhe kula dapuk minangka dados senopati yayi kula nyuwun mapunten ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene panyuwunipun ing raka ngawangka sampun dipun lulusaken dening paduka Yayi Prabu Ngastina namung kemawon wonten setunggal setunggal ing badhe kula aturaken wonten kersa paduka Yayi Prabu Ngastina Koko Prabu laturi paring dawuh Koko Prabu ngersakaken menapa badhe angkatipun ngeroko nyawong wonten ing mabaratan mangke kula suwun mboten wonten ingkang ngusiri dhateng ing roko nyawong go kejawen namung Kanjeng Rama Mandaraka wiladana jo temen aku dadi wong tuwa duwe anak mantu kang aran Karna Basusena jebul pinter banget nggone ngorek-orek marang rayine wong tuwa ing ora bakal ilang selawase urip Karna wonten dawuh Rama mula coba saiki aku tak takon karo kowe wangsul ana pitakon kanthi pertitis inggih aku sapa inggih paduka tiyang sepuh kula wong tuamu sing kepiye paduka menika para sepuh kula yen ngono kowe nganggep aku kuwi iya tiyang sepuh kula piyambak apa wis pantes apa wis memper yen to kowe kuwi anak kok kowe ngasorake derajate wong tuwa bangsat kowe ya kowe iki ratu lho cilik-cilik kowe iki ya ratu mesine ngerti tata krama ngerti unggah-ungguh kowe ngepek anakku Surti Kanthi aku wis ngeparengake Surti Kanthi dadi tetimbanganmu ning jebul piwalesmu nggonmu tak wenehi kepenakan kaya ngono kuwi ya. Ya ngono wae piye. Sing jeneng kusir pirang-pirang akeh senopati Tamtama Bintara ingkang pinter. Mangreh kendali ning rata lah kok wong tuwa tok wirang-wirangke ning ngarepe wong akeh. Coba aku saiki tak takon. Dasarmu apa? Dasarmu apa kok kowe wani kongkonan karo wong tuwa dadi kusirmu? Iya. Sawu-sawu alapatanipun ingkang putra Tadawadana Rama. Kula nyuwun supados paduka Kanjeng Rama menika minangka dados kusiripun ingkang putra ing awangga menika. Mboten ateges kula menika mirang-mirangaken paduka Kanjeng Rama. Kula nyuwun sewu. Ingkang putra ing awangga menika malah njunjung derajatipun Kanjeng Rama. Oh sik, aja ngawu gawar ngawur. Junjung derajate wong tuwa saka Ratu Mandaraka tok lorot dadi kusir iki apa kowe wis kebinger nalarmu ya. Ya ngono wae piye? Iye, nuwun pamunten kula dereng paripun. Purna nggih pemunjo atur sapa dhewe Kanjeng Rama. Ya, gage. Gage dasarmu apa? Yen pancen dasarmu iki ketemu ngakal, klebu nalar, aku saguh. Yen wing dasarmu iki gawe-gawe aja takon dosa, ora susah kowe maju ngarabaseng para Pandhawa. Ning Bratayuda iki diwalik karena mungsuh saya sing mati sing ngendi? Rama. Kula namung badhe nyuwun dasaripun anak kula menika supados kula menika dados kusir menika menapa nggih. Sekap niku mawon menawi menika mangke pinanggih ngakal kula saga. Nggih. Kula nyuwun mampun ten.
badhe bidhalipun ingkang putra ngawong nggo menika mangke majeng wonten ing pabaratan tan wurunga ingkang amapakaken ingkang putra ngawong nggo. Menika kadang kula panengah Pandhawa inggih menika pun Nyai Arjuna menika tertentu lan boten saged dipun selaki malih. Mongko Yayi Janaka mangke kula kinten ingkang badhe angusiri boten saged kejawi namung kadang kula sepuh ing Ndorowati kakang Prabu Sri Bathara Kresna. Kula nyuwun mapunten Rama. Lumayan bumi kreping langit menika mboten wonten ingkang prigelipun ngungkuli Kanjeng Kakang Prabu Ndawaraka anggenipun ngangolah kridaning rata. Mila menawi kula ndapuk kusir menika namung kusir-kusiran kemawon tan wande mboten badhe wonten pigudanipun kula menika mangkat wonten ing pabaratan. Ingkang kedugi anapaki. Ingkang kedugi angembari sak trajutuen sak bobot keprigelanipun Kakang Prabu Ndawarawati ingkang pranyata titi sing sang Hyang Bathara Wisnu menika namung paduka Kanjeng Rama. Nuwun sewu. Ateges paduka Kanjeng Rama menika mboten kula asoraken derajatipun nanging kula umbolaken sak traju, sak babak lan sang Hyang Bathara Suman Rama Prabu. Ya senadyan dasar lan pawadanmu mau tinemune jroning penggalingmu ngaku amung Ndaraka bakal tak gelar tak gulung anut lu merek ing wanci ning tak saguwi. Ih, ora mau saga. Yo, aku sagu. Matur sembah nuwun tanpa pindhan Rama Prabu Salya. Kula ingkang saking menika dinten samangke pepanggihan madaning pesranggran bulu pitu kula bibaraken benjang-enjang Kakang Prabu Karna ing awungga ing matek suraning griya matek senopati badhe kula biawaraken mring sanggyaning para prajurit miwas para senopati duwin para tamtama Rama Prabu Salya. Thank you.
dipun ngerti lumampeng wanci pulau kepapak obur sosro biar badeng terawangan manaipun ingkeng rayi sarawo paduko sinuwun kulo ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kulo kunjo yayi tatompo gawe lego legawaning penggaling pun kakang ora liwat pengestune pun kakang tanpa nono lupun dinggo cimak paripe daya noneng kasantosan ora kosek lah kok beda kalau nadat ingkang wis kelakon tak sawang pasuryaning sira yayi surti kanthi beda lawan adat sing wis kelakon tegese ora katon sumringah apa ana abdi dalem ing nggawe kuci maning penggaling sira yayi apa ning nggawe kagol kogel penggaling yayi surti kanthi babar pisan boten namung mbok menawi kaperbawaning swasana kaya jagoro kaya jagoro ora dat sabening masuryaning siadi katon kaya mengkono rata coba bloko lawan pun kakang sinuwun kula menika sampun ngraosaken kados pundi raosipun jejering garwa senopati kula menika ngertos bilih paduka menika nadyan alendra nanging ajiwa satriya langkung-langkung sampun kadhapuk dados senopati ning negari Ngastina kula kedah saged nampi dhateng kawontenan bilih sak mangsa-mangsa ingkang rayi badhe tinilar wonten ing madyaning pabaratan langkung-langkung sampun tumapak ing prangageng Bratayuda sampun pinten-pinten dinten Gusti kula ingkang sinuwun ing awangga mboten kundur wonten pakuwana runting ndadosaken melang-melang raosing manahipun ingkang rayi pindhanipun kadidene ninggal jejabang wonten tepining Balumbang dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono paduka kundur sinuwun kumesar raosing manahipun ingkang rayi pun surti kanthi sinuwun mugi keparenga kula nyadhong dawuh dalah-dalah surti kanthi wonten timbaning adawuh praptaningipun kakang ana ing pesanggrahan runting kondur saka pesanggrahan bulu pitu sayekti nuruti marang onenging penggalingipun kakang ingkang bangkit pinambeng wis watara lama pun kakang ora kondur marang pesanggrahan rasa neng ingkang kaya maledak-ledako sono ing jroning dada wekasan pun kakang golek tombo srana angelimpe marang Nyai Prabu Duryudana supaya pun kakang bisa kundur marang pesanggrahan runting nanging kaya ngapa to kageting pun kakang bareng pun kakang prapta ning pesanggrahan lah kok mbok suguhi pasemon sing kaya mengkono surti kanthi aja ngono pun kakang kundur iki mung kepengin njumbuhake kelawan rasa ana ing pun kakang aduka menika nalendra nanging nuwun sewu tasih remen goroh lho kok sik goroh piye pun kakang ora goroh lati lan ati mboten makarti menika mboten sae sinuwun badhe wonten pangandika paduka ingkang siningit wonten saklebeting penggale paduka monggo kula aturi angudhar wonten ing mriki kula sampun sagah anampi dhateng kawontenan menapa kemahipun sinuwun jagat dewa badra jagat pangestu ngoro wae lah dal surti kanthi lante panggrahi tamu nganti tak simpen ana jroning ati wadene takas bebundelaning penggaling pun kakang bareng pun kakang midhanget apa kang dadi aturing sira yayi ingkang mengkono mau paripaksa pun kakang kudu waloka kelawan sira yayi paduka badhe paring dawuh menapa monggo sinuwun sampun ngantos wonten raosangga runggi tuwin walang nganti saklebeting penggalih kula sampun sagah nampi dhateng menapa badhe paduka dawuhaken dhateng ing rayipun surti kanthi yayi praptanipun kakang ning pakuan runting iki sepisan tilik kelawan sira yayi jernyatanipun kakang ora bakal silak duwe rasa seneng jroning penggalih nanging bareng pun kakang wis weruh marang sira yayi tumule wis ilang rasa nengipun kakang ana bab ing bakal tak kandhake lawan sira yayi inggih
nalika pepanggihan ana ing pesanggrahan Bulu Pitu mau pun kakang nyandhet marang rembuganing para sepuh kanthi nyorohake kelawan pribadining pun kakang lan Yayi Prabu Duryudana supaya dina samengko pangkat kasenopaten tak suwun surti ganti jebul Yayi Prabu Duryudana wis angangkah angkas kaya pun kakang madhet ana ing pabarisaning para sata Kurawa mbelani marang Yayi Prabu Ngastina. Mula pun kakang bali marang pesanggrahan Runting Kisayekti mung bakal kepengin nyuwun pamit karo Si Adi, nyuwun pamit kelawan Sira Yayi. Mbok menawa iki ketemu ingkang pungkasan Sira Yayi kelawan pun kakang bakal budal marang pabaratan madeg Senopati ngrabaseng para kadang-kadangku para Pandhawa Surti Kanthi. Sasak katitene sinambreng gelap manah kuning keng rayi nanging sampun ngantos aduka gadai panyokro bawa ingkeng boten-boten tetes sing loh ingkeng rayi menika boten krana kula menika anggundeli dateng paduka tuwe nawel badhe bidal paduka minangka Senopati nanging ugi kaworan raos bombong dene jejering Surti Kanthi samangke ginarwa satunggiling Senopati ingkang ugem dateng jiwa kasatrianipun. Kula sampun boten saged ngaturaken menapa-menapa. Kejawi namung raos tresna tuwin sembah bekti kula minangka garwa paduka sinuwun ngawangga. Mugi-mugi wonten ing babaratan sak mangke paduka pinaringan unggul jayanipun sinuwun Surti Kanthi. Orang nono babar pisan jebul semono gede ning atimu Yayi. Pun kakang nyuwun pamit budal marang pabaratan netepi darmaning kasatyaning pun kakang. Sembah kula ingkang dherekaken jengkar paduka sinuwun. Adamel kejut rasing manaipun ingkang rayi pun Durta ngawi dating ing rayi wonten pigatos menapa ih Koko Prabu nadan ingkang rayi pun Jayarata Cemadhong Dawuh sinuwun ing abdi pun matis Surahadi Manggala Cemadhong Dawuh kadangipun ngakang Yayi Durta lan Jayarata mara kage midhanget to kang dadi dawing pun ngakang dina samengko persasat kaya dene kejugrukan wukir sari kelepan ing samudra madu jernyatane kuwi ingkang tak arep-arep rina pantraning ratri besok kapan arep mati basuk karena bisa madeg suraning driya minangka Senopati belani kadang-kadang para sata Kurawa mongko wis didhawuhi dening Kyai Prabu Duryudana yen to sesok esok kuwi aku kudu mangkat ana ing paprangan belani kadang-kadang para Kurawa mula ora usah wedi kangelan dina samengko Yayi Durta lan Jayarata tak patah minangka dadi Senopati pengapit nggih ngestaken dawuh ngestaken dawuh Surahadi Manggala Jadata kan panjenengan ingsun nun ngestaken dawuh sinuwun
ban sawe go. Moro gagewe tak tanting gon musuh itu mana Narpati Basukarno. Iya, sinuwun. Angin kulo ngabekti dateng patuko Gusti kulo ingkang sinuwun sampun ngantos nadyan wonten mapan wonten ing Jono Luko nadyan wonten ing prapta ing delahan kulo tetep badhe nderek patuko Gusti kulo ingkang sinuwun ing awangga yen pancen kaya mangkon nutut wontak marang tindak ingsun maju ning pabaratan mriki ngislaken dawuh Durta Jayarata wonten timbalan iya wonten timbalan ketap napa para wadya bala aja nganti ana ingkang kuciwa nderek marang tindak ingsun. Aku yang bakal nyangking mestakan ini para Pandawa limo cacet atur lagi merengi Prabu Duryudana non ngestakan dawuh koko Prabu Ngawonggo. Hati ngono nganti ular kambang terus kena panah cengle ra malah awas lho apa panah iya eta kok wayangan nang jero gedung ayo dalam rangka isi covid mengantisipasi corona heeh. Keistimewaan ini ya bisa marahi guyub rukun, bandel rompol, mayai sejahtera, ayam tentrem. Yang perlu ditekankan lagi siji. Apa? Keadilan. Loh? Keadilan? Keadilan kagem para masyarakat terutama seniman. Awak dhewe mayang ning jero gedung kok ana sing mayang ning Parangkusumo. Oh iya. Wes kuwi tok. Ora arep nyuwun apa-apa, keadilan. Disamaratakan lah. Orang ngemengke poro kadang-kadang ku adik-adikku suka-suka kasih lan pepadi apa liya apa wae lah sing penting dia gawe adil. Nek pancen ra entuk keramaian ya rasa keramaian tenan. Ngono ya, Gong. Dadi kabeh iki ora ana kemeren, mergo kemeren kuwi nuwake rasa sing ora apik. Ngono lho. Engko marai nuwake rasa terus dianggep bancite ban siladan. Nek lek ngomong kene wayang Slimen ora apa-apa, Gong. Iki nang kene lho. Justru nang kene iku kudu diomongke. Oh, ngono ya. Ora apa-apa, ora masalah. Wong adik iki menuntut keadilan kok ora menuntut apa-apa. Oh, ngono. Heeh. Ular kambang, ular-ularan gundul matos ya. Mongso perang kok ular kambang. Ayah ya, Tru. Heeh. Ha iki jane aku wis matur ora nganggo gara-gara ning kok isih meso. Disuwun ngau gara-gara ya ming mergo memperingati sewindu keistimewaan ning Ayu Jakarta. Ya. Ya dhe melu seneng melu bombong. Heeh. Eling, wektune ming 2 jam. Ora kena bablas. Ya bablas-bablas 15 menit kok.
wong lakone yo perlu diringkes yo ling ringkes yo angel tenan. Iki nek 15 menit iki dipotong. Sing ngomong sapa ora? Wis ditampa utuh kabeh kok. Ana model potong-potongan ora kaya kepet paguyubanmu yo ora kaya. Mboten ado seneng piyaga-piyagane ora dikerasi do gedhe ndase. Lagi iki aku mayang ditabuhi pemadam kebakaran. Loh. Pemadam. Aku dadi kae kepertian geni raine. Ora kuwi pancen protokole pancen kudu ngono, ya. Protokole pancen kudu ngono. Heeh. Weh. Kusik to, Pak? Eh. Saiki wong kok engko. Susu tenan jaman. Di tua suwe ke bagong ke anggris di loro omong kok ndak omong terus ya nembang perahu layar ya terus waslah sana apa tau apa apa rujak jeruk ah surasa rujak-rujakan ya suwan doro wajitan anggu tembangan tanah terus ya ya manfaat ke sinden-sinden sinden-sinden harus dibrangus raine ayo kaya pelet. Pelet piye? Pelet iki nek ditutupi ngono kaya gedhi. Ha iya. Ana sing dibrangus kok raine. Ha. Besar. Tutuk raimu modar. Sing rumangsa sir kurang. Heeh. Dipindah. Pindah dengkulmu ngloco. Beborosi ora. Iya, Sraya. Yo. Nganggo gending apa, Gong? Kae nang pakuan ngendi jenenge? Yo, kowe ngendi kowe? Wah, lali aku. Pakuan ngendi? Saya tak deloke cathetane. Yo. Mung pakuane Ndara Wara Sembadra kok ora apal. Mangsamu lakon iki kudu ngapalke. Ora ana ya. Dia nyatet kayak kurang ini terus. Pakuan ngendi? Takon burimu. Kira apa lagi? Iki neng lakok yang main pendawa lari. Ayo. Pendawa lari pagi. Kayak Ndara-Wara Sembadra, Ndara-Wara Sri Kandi kok kaya nampo rawe. Loh, Ndara Senjoyo kaya. Apa? Loh, Sencoko kok tekan kaya? Senjoyo. Seniman-seniman kok tekan kaya. Ih, terus mbak uwe sowong, wah aku wegane anarkis mana kaya. Dagel ini rasa anggota, tas-tas toh. Oh, seneng ane kok nak kopla biasa. Ayo yo, disewani yo kok yo. Yo, bapak malah wis dhisik ora nyetop le Gojek. Ayo. Gawe kaget. Iki kaya Yayi Senjoyo sowanan ning pesanggrahan Glagah Tinulu. Inggih Kakang Bu. Kula ingin sowan ngersa waduka Kakang Bu. Padha kanthi raharja Yayi. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kala. Bato-bato, Pak. Ya iya Senjoyo padha rarjo sak prapamu. Kakang Mbok Wara Sri Kandi niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Tatampa gawe gedhe ning ati kula sak pangestu ning wong atuwamu tampanana. Lha pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Gawe kaget ning swasana peperangan. Jernyatane Yayi Senjoyo kuwi saka petunganing para pepundhenmu Pandhawa. Sira dianggep yen to manunggal kelawan soto Kurawa nanging tinemune dina samengko teka sowan ana ing sanggran Glagah Tinulu. Kakang Bu. Wale-wale menapa? Sowan kula namung badhe ngaturaken dhateng ceceking manah kula ingkang sareng kula suraos jebul pinanggihipun cengkah kelawan menapa ingkang kula raosaken.
Aban keporo saestu bilih rinten pantraning dalu kula menika tansah srawung kalian poro kadang-kadang kula soto Kurawa. Namung jebul pinanggihipun pepatekan angkara budi candala ingkang sinandhang dening kadang-kadang kula poro soto Kurawa boten jumbuh kalawan ingkang kula raosaken. Satemah paribasanipun kula menika boten nate mangan nangkanipun nanging gabul pulutipun kelepetan dedusaning poro soto Kurawa. Mila kinaryo anebus dateng dosa ingkang sampun kula raosaken krana anggen kula caket kan para soto Kurawa dinten sak mangke keparenga kula badhe manunggal kelawan pepundhen kula para Pandhawa tuwin kadang-kadang kula para Pandhawa kula sagah dipun adhepaken wonten ing rana Madyalaga ngrabasing para soto Kurawa kakang Mbok Katopat Kepat Senjaya kula nen maring adhawuh bareng aku mintang tepang dadi atur marang kakang Mbok Wara Sembadra semu kaget atine Wara Sri Kandi dene gampang timen kowe munjo atur ingkang kaya mengkono monggo ngerti ya kowe rina pantraning bengi tansah srawung kan para soto Kurawa kanan iki nembe kanan peperangan kanan iki lagi kanan peperangan ya kowe Bratayuda jaya binangun aja gumampang kowe bakal tinampa manunggal kan para Pandhawa ora jeneng aku Cupriyo kelawan Sira Senjaya nanging sapa ngerti yen tokoh kuwi dadi mata pitayaning para soto kula ing badian dadal ya kuwi gelaring perang para Pandhawa aja mbok kira Sri Kandi gampang percaya marang kowe luwe-luwe para Pandhawa gampang percaya marang Senjaya yen mancen kowe kepengin manunggal kelawan para Pandhawa endi bukti nyatane Senjaya tipis rambuté brintik senengane kok kaya ngono ora percaya karo Senjaya mbok ya dijajal dhisik diaturke marang Pandhawa wong kena lambene tipis tambemu lah anggape kowe iki bojomu ngono ya Pak kok melu ngulek lambene tipis. Hah? Ku ketonto. Katopat-topat mat kakang Semar dibuktekke Senjaya kaya ngapa tandange nggone mlumaman para soto Kurawa. Ha nggih, nggih. Ha wis tok akan. Raden Senjaya nampi pengendikaning ingkang Mbayu Wara Sri Kandi Sinengga boten pitados kalawan menapa ingkang sampun dipunaturaken dhateng Dyahayu Wara Sembadra mila siga klepat medal saking pesanggrahan gelagah tinulu manjing peperangan amusti jemparing kang ubal-ubal jemparing temah ngendelong barisaning para soto Kurawa Yeah.
nengker gumuruk. Mongko durung ana tengara para Pandhawa ngetoni Senopati. Lah kok iki sapa sing ubal-ubal jempare nganti ngendelong barisaning para Sata Kurawa? Lho, wela dalah. Tak sawang-sawang kene wela, ora pangling Senjaya, Senjaya. Kok kaya ngono kowe iki piye, Senjaya? Mungkin ngayuto bawat nyobentar ingung. Oh, Senjaya, opo Prabu Karno? Lho kok sik? Lah kok kowe nungkak krama karo aku? Aku kuwi dulurmu tuwa. Aku kuwi nalindra ing awangku moko dina iki menengko dadi senopati. Senopati ning para Sata Kurawa, lah kok dadi kowe ora lungguh, kowe ora ndodhok, kowe ora nyembah. Ora ana gunane aku nyembah karo wong kang watak angkara budhe candala luweh-luweh kowe Prabu Karno. Ora nyawang sapa terus jati ning sing dadi mungsuhmu yen to para Pandhawa kuwi tunggal wadah lawan Narpati Basukarna. Nanging jebul mamak mumuk paningalmu. Kowe blereng marang bondo donya, blereng marang derajat pangkat. Kowe diguruki bondo dono dening Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Mula ora aneh yen to banjur minger kiblatmu. Kowe mbelani marang para Sata Kurawa cetha yen to kowe ratu ingkang watak angkara budi candala. Kowe lah bangsat elek nggo karepe dhewe bae. Lah kok sugal temen ucapmu kowe Senjaya. Mongko kowe satriya traing witaradya mestine kowe diwulang dening wong tuamu Tata Krama lan gak jebul. Merujut saka kudangan uwal saka gembolan. Cetha yen to kowe wis bakal malik tingal. Kowe melu para Pandhawa. Wong sing ora ngerti kabijakan malah kaya dapurmu kuwi Senjaya. Kowe mangan bondo Ngastina. Kowe iso dewasa kowe waragang nganti dewasa kaya mengkono mergo kowe ginula wentah. Kowe mangan wulu wetu negara Ngastina nanging kowe ora gelem bela karo Yai Prabu Duryudana. Kowe wong sing ora ngerti marang kabecikan ing liyan ora sakokean bebangal. Neng kene Karna apa Senjaya sing tekaning pati? Lho. Kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu. Ora minggat. Aku isih ngiman karo kowe semingkira. Ora sandat tambok iman. Ayo neng kene wis dadi anteping tekadku. Aku mbelani marang para Pandhawa lakon tak cangking sirahmu parat kowe. Lekone bake tangan kelawan Senjaya ora kanthi lahir batin. Tak kira yen to bocah iki nedenge lali marang kahanan. Niatku mung ngelingake, lah kok jebul nggone bake tangan marang Narpati Basukarna.
nganti gliyeng. Aku meh wae ora weruh kiblat. Waduh, waduh Senjaya, kowe tak eman. Kowe tak eman kowe mundur. Aja nganti kowe dadi banten. Nek yen to kowe mergugung utawa aku ora gelem mundur saka ing pabaratan. Senjaya, aja mbok luputke Narpati basukan yen to aku kudu mentolo karo kowe Senjaya. Suwiko miwamban Sukendro abdi saking Kasadyan Madukara tuwin negari Ngawangga nalika semanten Oyana yo Baskara titi mangsa kekalipun pecah sampyo. Kergumuru para wadyabala saka Pandhawa padha surak-surak padha pating brengok yen to ana senopati ngegugur ana mabdane pabaratan nggih sapa Petra sing mantundung lunga wae lho sapa Senjaya Ndara Senjaya Seda tak tampok cangkemmu lho kemeh ombong bengok Isra Raja mak jamak tulang letong doyan wogong ora syukur ora Senjaya tekaning mati nggih sing mateni Senopati Ngastina sapa Petra Sinuhun Prabu Ngawangga atau apa Pak pripun ajeng-ajeng mboten ajeng nyukur beringosi sengkuni nang boten. Anu Narpati Basukarno. Kita ini ku ming tambahan, kita ini boten sama mon ya trik ya. Masuk perang kok iso nyukur beringos? Ayo. Aku kadang kala sok tak nalar nganggo nalar sing anu lho cara kang manungsan. Ayo. Ning yo ana lho, Gong. Wong lepaske jemparing dipaske beringos ilang. Nyah, ya mesti ngelodok kulite. Ora kok njur ming apa jenenge iki? Beringos tok. Ah, ora ketemu ngakal. Ha terus? Ora usah. Terus kok Ndarawa Sri Kandi terus dibales, terus apa jeneng iki? Kesemekane mlotra. Terus ade nginjen. Ha ta? Heeh. Kuwi pitutur sing apik. Oh, iya iya. Mergo nggon wayang iki pituture sing apik-apik. Engko ndak cah cilik-cilik melu nginjen. Ha iya. Ha terus piye iki? Ayo langsung wae nang randu. Randu iki lho.
Neng randu songo. Lek-lek sumono isi ono disikat raimu. Belanyongan ora. Tobat, Petro piye? Amlat jaman teng randu watangan matur ndoro-ndoro pendhone nek ngestina pun ngedali Senopati. Tobat, kanje yang masuk mati lan apa-apa. Ya jare ya ora piye ya jane ya umpama dirembug ngono kuwi jane ora. Ora pas. Narpati Basukarno ilang awet bringose terus anu le perang maju nang babaratan terus ming bringo siji terus. Atene prajurite do guyu. Wong kuwi terus dikerok kabeh kok. Atene bagus banget. Ayo. Ayo. Yo semuanya. Yo. Ya jagat pangestu ngkoro wayak tur jagat Kaki Prabu Ndarawati. Iya, wonten dawuh Eyang. Kaki Prabu Ngamarta. Wonten timbalaning ngadawuh Kanjeng Eyang. Werkudara. Majawati kakek kopo. Arjuna, kula wonten timbalaning ngadawuh. Ya sesnadyan satemene penggaling pun Eyang. Ngelingi ento akeh para senopati wis padha gugur dening pabaratan. Ora ngomongake para senopati raja Suruwan lan para tamtama bintara, luwe-luwe para putra Pandhawa ingkang wis kapuping rono Madyalaga kabeh mau dadi tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa lan minangka dadi pusumaning bangsa nggone labuh bebener. Ya kuwi bebener tuh maping jagat iki. Inggih. Nanging kula suwun sak mangke pendak-pendak pepanggihan wonten ing pesanggrahan. Kula suwun kanthi sanget Kanjeng yang sampun ngantos kerembak perkawis putra-putra Pandhawa ingkang sampun gugur wonten ing madyaring pabaratan. Krana sak mangke amung badhe damel ngendhelong penggalipun para kadang-kadang kula para Pandhawa nginipun sami tasih anapaki perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Kadosta anak kula Panabimanyu miwah pun Gatotkaca ingkang sampun pinesti gugur wonten ing madyaning pabaratan sak mangke sampun ngantos dipun imut-imut malih mangke mindhak ngowahi dhateng adeg-adegipun Werkudara miwah Arjuna. Lho la iya nanging Kaki Prabu kudune prisa yen to Abimanyu kuwi ya putuku ya mantuku kaya ngapa to rasa-rasa penggaling pun Eyang ing Wirata lamun ton ngelingi kelawan kahanane putuku si Abimanyu ingkang tak deng-deng supaya bisa-bisa nurunake sejarah ing negara Wirata nanging tinemune dina samengko Abimanyu wis kampuping rono Madyalaga sampun mangke mindhak kedarung-darung dumugi pun dipapan boten kanten-kanten lampahanipun samangke ngaten kemawon gandeng sampun ngancik dinten ingkang kaping 16 tumapake perang ageng Bratayuda menika namung kantun ngentosi sinten ingkang kadhapuk dening Kyai Duryudana sumados madeg Senopati ngrabaseng para Pandhawa Kanjeng Eyang derengan kula dangang risma nimbal pangandikan ing mlebet madaning pasanggan randu watangan tengge menika Sang Dyayu Warasi Kandya Karya Kagyat kadrokasan sangganing para sepuh para Pandhawa Sri Kandi men maring adawu mlayu-mlayu tanpa tali woro munggah ning pesanggrahan ngaturaken tiwasan Kanjeng Eyang dinten samangke mugi andhatos ning kawin kan bilih para Kurawa sampun ndapuk Senopati. Lho kok sik ora ana tengara tandha Senopati mila mekaten Kakang Prabu kula muncul atur bilih kadhapuk menika dados Senopati ngrabaseng para Pandhawa mangkenipun mboten saged kejawi namung kadang paduka menika Kakang Prabu karna ing awangga Kakang Prabu.
Manaka kok tumuli maju nggon musuhan. Kelilan ana ingkang wayahe Madukara. Napaki kridhanipun Koko Prabu Karna ing awunggapan menika ingkang kula antu-antu Kanjeng Eyang. Kaki Prabu Kresna piye? Arjuna wonten maring dawuh. Si Adi wis madhep mantep. Koko Prabu, prasaja kemawon menika ingkang kula antu-antu. Kula sabet abrajeng kaliyan Kakang Prabu Karna ing awungga. Yen to pancen Si Adi wis madhep mantep. Ayo, ndak kanthi Si Adi madeg suraning Driya minangka dadi senopati Werkudara. Nggih. Aja negake Adi mulanang Si Adi dadi senopati pengapit. Wah, ya ngestake dawuh. Kali kula nggih sinuwun, prasah. Petro kowe iki nek ora melu apa to? Apa romasamu iki sewengi napa piye? Kula niku pengin banget dadi senopati, pengin banget yakin. Mbok sekali-kali kula didapuk. Wis ora kowe iki ngumbah pusakaning bendoro, kowe ngumbah pusakaning prajurit kuwi wis dadi mujudake swijining nggonmu mbela marang para Pandhawa. Nggih. Senopati kok ora entuk. Itu lho aja cerewet. Minggat. Meneng kene kok. Minggat. Kula wis prosedur protokol. Minggat. Ayo minggat. Yen mancan kaya mengkono Janaka. Si Adi tak dapuk dadi senopati Werkudara senopati pengapit. Jelejeng gak ganggu ngesta kita. Ya. Hmm. Enggak diapet. Loh. Bak ora pas to kowe iki. Nggo wetenge apa to? Wis kuwi ya pas. Mangkat dina iki kula nyuwun pangestu Kanjeng ya. Ya. Ndak telungsen bebakali lananga juritku Arjuna Koko Prabu kula nyuwun pangestu. Yai Arjuna surtitik ngati-ati duga-duga digawa ya Dimas Komunistaken. Dina ingkang kaping 16 perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu Duryudana minangka senopati pengapit. Ayo, endi senopati Ngamarta? Iki Raden Durgandasena senopati pengapiting Narpati Pasukarna.
wis kawiwitan perang Bratayuda pun suwe. Yo. Sapa Senopati Ngastina? Lho piye ta iki? Wis dingengake dening Kang Rayi Ndarawara Sri Kandhi sing dadi Senopati negara Ngastina niku Prabu Kerna. Sapa Dro? Kerna. Kerna. Kowe ora ngerti piyai mbiyen kok. Dalang pepunden biyen ki nek nyebut Prabu Kerna. Karena ngono wae. Karena dengkulmu mlocet Kerna. Sing maju babaratan. Sirawadi pengabite sapa? Wah mboten ngerti. Dileki. Niki mbok mboten sah gojek. Dileki. Ya ora apa-apa, wis kan mau sepaneng terus kok men cair. Ndara Durgandasena. Senopati pengapit yang lainnya? Sapa? Yang lainnya ya apa? Saliyane. Sapa? Raden Durta, Raden Jayarata, adine Narpati Basukarna. Patene. Wah. Ning awake rasah nggawa godo. Rasah. Mencolot mawon. Tibane nganggo sikil wis do tekan ning pati. Ya, Gong. Jupune kataku. Malah eling. Ngapa, Tru? Mbuh weteng kok rasane kaya ngene iki. Lho ngopo? Mboten ngerti wetenge mak penjeluk loro banok. Aduh. Aduh. Wah, kekeselen kowe. Wis ajake. Aso bareng entuk ayo cocokan dulu bagongan jubono kataku aduh mataku kenapa iki matane kenapa mboten ngerti kok kaya ora weruh sesisih to iki aku entuk wah kekeselen sajae aso kula ngene sak leran mbok menawa terus padang. Gareng non. Iki ana dhuwit 500 jupukna kataku. Nek karo dhuwit matane kene. Asline sing tak sreng sapa, Gong? Ya rombongane dhewe. Heeh. Nek ana pengumuman latihan ra ana sing wangsulan. Ning nek ana pengumuman sesuk merara, iki ana dum-duman sap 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 sap. Walah letong letong. Aisyah dalem. Tolong Kakang Durgandasena. Ayo kondange akeh ngibarate kaya dewaning antaka. Saben Werkudara mancing peperangan blasah kaya babatan pacing prajurit saka negara Ngastina. Ayo iki Durgandasena. Wah sigar siramu. Aduh. Wah,
ning Durgandasena. Elok ana wujuding tok ingkang saya gedhe. Iline anut ledokaning lemah pekasan dadi kaya wujud kali. Dipol. Dipol. Napa? Sing tau dang Semar. Anak asu we. Bapakne duncalke. Ngopo kok? Mangkel ya aku lo Semar. Padahal dhek aku lho kae dundang Ndara. Ha sing dundang dhek aku dantel lo Ndara. Terus Semar, Pak Junjung lak uncalke. Kualat kok. Malatono wis kebian men. Ora bakal marati nek kowe. Nek liyane kualat karo kowe nek Bagong enggak. Ana wujuding tuk saka patine Durgandasena. Eh, pundi? Wah. Saya gedhe tuke, saya gedhe tuke. Ya gedhe opane, men? Tuk. Iki mugi rejaning jaman dados wujud lepen jenenge Kali Rambut Ndara. Pun maju malih. Maju malih. Cerewet. Aku ora tau dipercaya karo sapa-sapa ya. Ameng sak kowe kok njaluk dipercaya sapa-sapa. Kowe iki wis kowe iki kere ning sombong kowe. Heeh. Kok mergo kuwi ya? Wong yo ngambrangang kadhe karunaning kasose yen nang marga memalat kong oh para kudara Durta Jayarata Senopati Pengapit. Ayo, cangking sirahing para Pandhawa. Wah, sumuk nyawamu. Dening Sang Werekudara persasat nganti kaya gajah kelangan serati tandangi Sang Werekudara ngamuk punggung madening madyaning pabaratan Tegal Guru Kasetra Raden Durta Jayarata dipun dukumba pecah sirahe. Wong kono ngomong kok aleman ora. Ngapa? Lho. Sapa le?
Durna. Durta Jayarata. Dulure nom Prabu Karna mati. Nek Prabu Karna mireng Durta Jayarata tekaning mati mesti saya sumuk penggalihe. Eh, saya rame le mungsuh Ndara Janaka. Ya Ndrayatra. Penontonnya dibatasi. Nanti dulu. Ora ento. Penonton dibatasi. Arep nonton kudu iso nganggo sabun. Aku ora tau iso sabun kuntek terus. Yumi gacone yo, omonganmu jenes wis. Aku megah rasane kowe. Dalah tobat-tobat. Surak mawurahan manengker gumuruh. Para wadyabala kene surak-surak Senopati Pengapit Yayi Durta Jayarata tekaning pati didukumba karo Siwerkudara. Durgandha Sena ora iso dikukup kuwandane. Ayo. Iki Narpati Basuk karo menaka Senopati pengawakaning para saka Kurawa. Sapa Senopati saka Pandhawa? Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuka ka Prabu Arjuna kula men maring dawuh. Suasana wis kaya ngene teka Syadi isih jangkepi marang tata krama. Pun ngakang percaya. Lamun Syadi ing pinatah dening para Pandhawa madeg Senopati mapake kelawan pun kakang Senopati saka nagara Ngastina. Kasihan mekaten. Mila wale-wale menapa saderengipun tumapak perang antawisipun kula lan Koko Prabu menawi wonten duna dungkap pingiranging tata krami kula nyuwun pangapunten. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Jroning peperangan kuwi ora ana tata krama. Jroning peperangan kuwi ora ana kakang adi, jroning peperangan kuwi ora ana sedulur. Pun kakang ngadek ana ing kene mesine Siadi wis bisa nyurasa lamun pun kakang kuwi madhek ana barisaning para sata Kurawa. Siadi madhek ana ing barisaning mungsuh tumrapun kakang. Ayo aja kaya ngono Yayi. Ungalno dadaning Senopati saka para Pandhawa. Ketokno dadaning lelananging jagat lancur ing bawana ing jagat nganti kebrebeken marang mandhang asmaning Yayi Arjuna. Tadi pun kakangku ya bombong. Sewu-sewu kalepatan diagung pangaksami. Mila ingkang saking menika gandheng kula tinemu taruna menapa kersanipun kadang werda kula ingkang sagah anglanggati. Sampun ngantos dados kuciwaning penggalih kadang werda. Alah dalah jagat Dewa Bathara. Ya. Ayo dijajal. Ngungalake dada adu karo santuwin kasekten. Siadi apapun kakang ingkang bakal dadi kembang ana ing Bratayuda. Koko Prabu monggo kula ladosi Koko Prabu. Thank you.
Bisa ngimbangi marang kasekten ing pun kakang. Koko Prabu. Sampun ngantos mbombong dateng mengsa. Monggo. Kula trindandosi dateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Wah, dalah tobat-tobat nyas kalan pun kakang. Arjuna. Ayo. Ditutukake nggone Adon Yudha. Ayo, pun kakang bakal nitih Turangga Kyai Pranagati. Si adine Tya Turangga ayo pancen prigel. Laden pun kakang perang Turangga Yayi. Jroning Brata Yudha Jaya Pinangut. Wadyabala Pandhawa nyuraki karo senopatine. Kurawa nyuraki kelawan Nata Ngawangga. Arjuna. Wonten timbalane ngadhep. Banget gawe bombong ing penggalipun Kakang Dirisira Syadi bisa ngembari keprigelane nggone olah Turangga. Oh Prabu. Monggo kersanipun kados pundi kula namung nderekaken keparang paduka Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula. Nitih kereta ayo. Kaya ngapa kepergelaning Syadi nggone ulah jemparing? Monggo kula dherekaken Koko Prabu. Ha
hati-hati lho, Yayi. Wong Kakang wis bola-bali ngemutake kelawan sira Yayi yen to kepergelaning Yayi Narpati Basukarna nggone ola jemparing kuwi ora iso dianggep enteng. Kok ora bupi tados ki mawon kelawan ingkang raipun Janaka. Mangke kula ingin saga angimbangi. Inggih menika kasektenipun Kakang Prabu Karna ing Awangga. Siadi munggah ana ing wahananing rata ayo tak kusiri manjing pabaratan. Monggo kula Prabu kula dherek. Candrane pating clorot wonten ing antariksa Jemalegur akarya Bombong Kang Samya Tumingal senajan sangganing para wadya bala saking negari Ngastina tuwin para wadya balaning para Pandhawa datan kantun para Jawata widodari sami amirsani peranging satriya kekali nenggih Sang Nata ing Awangga tuwin Raden Janaka madaning tekan Kusadewa. Timbalan sasuwene panjenengan ingsun ngayoni kelawan kidaling Yayi Arjuna. Nggih. Gegawangan ning madoning netra lah kok dadi pewayanganing Yayi Surti kanthi gumana musik ning paningalingipun panjenengan ingsun para paduka. Kinarengan ngantep antepi penggaling Narpati Basukarna Surahadi Manggala wonten timbalan Baliya. Baliya marang Pesanggrahan Runting. Matur nyuwun sadak ganten. Saka Yayi Surti kanthi mengko bakal nyarep pengantep-antep nggonku maju ning pabaratan. Nyuwun pamit. Tan kendhat. Nggo nyambesem dupa menyang ratus. Temahku mendeng, kukusing dupa kumelut. Panyuwuning Sang Dewi Surti kanthi mring sangganing para Jawata supados ing ngraka kinalesna saking bebaya ana ing perang Bratayuda jaya binangun nadyan rinten pantalaning dalu dalu datanate asare
cegah buga miwanindra saka genging tresnanira kawan ing neraka. Sumpah prasetyaning sang Dewi Surti Kandhi boten kendhat anggenipun amangsa semedi lamun ingkang neraka nyawangga dereng kundur wonten ing pesanggrahan Runting Gocap. Mauta lampahing Patih Sura Hadi Manggala nerabas mlebet wonten ing pesanggrahan Runting akarya kerja tinggali sang Dewi Surti Kandhi. Kekasinggihan Gusti Putriku kula ingkang sowan abiyantul ngersa paduka krana sumengko anggenipun kula kedah sowan ngersa paduka Gusti Putri. Ati sura hati manggul katon gurawalan nggonmu muncul atur ana parigawe apa lan apa ingkang kedadian ana ing jroning perang Bratayuda. Kakawan menjatuh ngersa paduka Gusti Putri. Ate sura hati manggul aja gawe kaget aja gawe kuwatir apa Kanjeng Sinuwun Ngawangga kapuping Rana Madya Laga Seda ana ing pabaratan. Inggih kasinggihan mekaten Sinuwun. Mejote ngalih Sang Patih Sura Hati Manggala tan karaos lamun kentung nggih nyuwun atur kelawan Sang Dewi Surti Kandhi. Satemah brol ponang waspa nganti kaya tangkis dadal anjelih karuna Sang Dewi Surti Kandhi. Angunus patreng katujaken wonten ing dada sumembo ponang ludira dawa kantaka pecah putri Mandaraka wau. Sakit kantun sinar waduh Gusti Putri Gusti waduh Gusti Putri niat kulung boten mekaten nanging krono kerolangken kulo keseso-seso ngantos kula boten mireng sabdanipun Gusti Putri. Satemah suduk salira sinuwun sinuwun Prabu Karna kapecah ana kula dherek. Ganten ingkang ustak dawuhake supaya digawe lawan garwaku Yai Surti Kandhi. Kinarya pangantep-antep nggonku bakal nerusake peperangan lumawan Yai Arjuna. Kose to. Lah kok dadi kowe sowan malah nangis ki ngopo? Sinuwun. Sepinang kalepatan kula diagung pangaksane. Upami kula kedah pinerjaya tuhin kula nampi pidono pecah kula mboten badhe selak. Loh lire piye? Nalika kula sowan wonten ing pesanggrahan Runting ingkang garwa nedheng semedi tumunten kula njugaraken anggenipun mangsah semedi melajar saking Kurusetra dumugi pesanggrahan. Satemah
unjaling napas mboten tinata gugup gagap guragapan nalika ingkang garwa paring dawuh apa sinuwun Prabu Kapuku ing Rana Madyalaga pamireng kula kirang cetha tumunten kula munjuk atur nuninggih Gusti Ayu sinuwun tumunten ingkang garwa mengker mengkeraken ing abdipun Hadi Manggala ngunus patrem tinujahaken wonten dadanipun ingkang garwa sedha sinuwun sarti nganti mati inggih aduh patih patih kowe iki piye Hadi Manggala Manggala kowe kowe dadi jalaran patine garwaku Yayi Surti Kanthi Yayi Surti Kanthi apuranen pun kakang sinuwun kula nyuwun pangapunten kula nderek badhe dipun menapaaken kula mboten badhe selak Hadi Manggala Hadi Manggala kowe dadi jalaran patine bojo ngapura ya senajan wis gedhe labuhane tumrap negara Ngawangga upama lan tumrap kalendrane Narpati Basukarno yang nayen to tinanding sarta ditraju karo jejering garwa mono mbok menawa isih abot garwa tumrape Narpati Basukarno mula kowe utang nyawa karo aku kudu mbok saur nganggo nyawa Hadi Manggala entuk dalan padhang muga-muga mangya kasuwargan Karno kowe iki ngopo Karno Jroning peperangan Senopati disurai dening para kawula kabeh padha hujat nyawang kelawan tandangmu lah kok dadi kowe nangis kaya bocah. Mugi antosna ing kawuningan. Kula nyuwun pangapunten nalika lepat diagung pangaksami wis to ndang matur. Nyuwun pangapunten Rama. Ingkang putra pun Nyai Surti Kanthi sedo Kanjeng Rama lo Surti Kanthi anakku mati Kadhewa katur jagat pangestu kula wilatar lah kok dadi yang aneh-aneh temen kanan Kurusetra iya iya krana poka gawinipun Patih Surahadi Manggala ingkang kula utus supados nyuwun sagak ganten nanging krana gugup satemah Yayi Surti Kanthi klentu panampi suduk sarira ya ya nadyan anakku nanging ki swasana peperangan jroning peperangan ki ora nyawang sanak kadang mitra kawruh yen perlu bojo wae iso kelangan iya aja banjur miyur radekmu aja banjur ngendelong tekadmu Arno kowe senopati senopati ning para sata Kurawa ayo dak kanthi manjing telenging rata maju ning pabaratan Janaka ngubal-ubal jempare ih monggo klodhekaken Kanjeng Rama
Ojo meneng wonten ing pahanane ngreta perang Kyai Jatisura Sanarpati Basukarna kinusiran nalindring Mandaraka Prabu Salya. Sigra amusti jemparing tinumpangake ning Gandewa tinarik laring Gandewa nganti kaya putung-putunga gendewane. Dada sarule mangke kocap ingkang timur saking Dirgantara Sukmaning Sang Hardawalika mrebet ngganing Sanarpati Basukarna. Paduka mboten mriksa kalian kula jernyatanipun kula menika badan alus. Lho. Ana swara tanpa rupa. Iki sapa? Kula pun Hardawalika. Kula namung kepingin sanget mbantu dhateng Narpati Basukarna. Iki paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ngemuti bilih Arjuna duk nalika semanten sampun damel srana pejahipun inggih menika tiyang sepuh. Inggih menika pun naga gombak. Satemah kula kepengin malesmu dituwuh lara wirang. Sedanipun tiyang sepuh kula keparenga kula manjing wonten ing pusaka paduka ingkang wujud jemparing menika sinuwun. Teng sarpa wonten dawuh. Aranmu mau sapa? Kula Hardawalika. Terus niatku kepengin bantu karo Narpati Basukarna kok sik. Aku tak takon karo kowe janjane kowe nyawang aku iki katon apa? Kowe nyawang aku iki katon apa? Aja mbok sawang. Aku Senopati loro saudon telu saurupan. Nanging iki Senopati ning Alendra Ngastina Prabu Duryudana. Mongko iki perang-perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Apa mbok anggap aku kalah karo Janaka? Apa mbok anggap aku asor karo Janaka? Lah kok dadi kowe malah nyorake karo awakmu kok pengen bantu karo aku? Apa mbok senggut derajatmu kuwi luwih dhuwur karo Narpati Basukarna? Ya ngono apa piye? Ora minggat karo aku tak remet dadi kelalar kowe, Pak. Sinayeng manggulung mintonaken mintonaken dewi kramani lo kanggo mitiran ning asta Koko Prabu piye kenging menapa kreta kendel Kakang Prabu Karna ngubal-ubal jemparing kula badhe anan iki kridhanipun Kakang Basukarna kok sik Janaka cek susu jroning Bratayuda kuwi aja agalan gone siadi nandangi kridhaning para senopati saka Kurawa. Nanging kudu prayitna ngati-ati tegesipun kados undi Arjuna wonten dawuh sawangan mega ingkang peteng mongko lumaku ngener kelawan kretaning siadilan pun Kakang Parang Paduka lepasana jemparing. Koko Prabu wis to lepasana jemparing. Ngene iki ngestaken dawuh. Sing
boten enggal-enggal kula pungkasi madaning perang ageng menika boten saged katondo sinten ingkang menang Senopati Ngamarta menapa dene Senopati Ngastina karmu kula badhe ngedalaken pusaka Kyai Wijaya Copo kosek pusakamu sing akeh ra isih to Boyo Jogoyo ngono pusaka mulyane ditokke dhisik Narpati Basukarna mboten mrene mboten sak menika benjang napa malih badhe kula tegeli kadangku Yai Arjuna ya wis pancen ngarep kaya ngono wong atuhmu mandara kumungkari manut monggo rama kula aturi nyaketaken langkung caket sekedhik kemawon mangke supados cetha jangganipun Yai Arjuna ya karma Limbang-limbang Kyai Wijaya Copo tinumpangake Gandewa. Tanon ingkang pinendeng kejawi amung nering lesan jangganing satring Panangapandha Raden Janaka. Tanggap Sang Prabu Salya ing batos ngeman kan perjaipun ingkang putra Raden Janaka. Kendhali ning rata den sendal. Satemah oleng lampahing rata Kyai Jatisura. Sareng lan oleng Kyai Wijaya Copo ngengingi ukeling Sang Arjuna temah wudhar punan ngukel Sang Arjuna ngalubrok tanpa daya Wiwit sekawit aku wis rada cubriya karo Nalendra Pandaraka Prabu Salya. Nggone ngusiri kelawan Senopati Ngastina sajake atine ora madhep mantep tida-tida ketitik. Katon banget nggone gawe oleng lakune jemparing sinuwun Prabu Karna. Kudu disengkrek kendaline satemah oleng lakune ing kereta. Temah oleng lakune ing pusaka Kyai Wijaya Copo ya mongso kula bakal tak udar ning pesanggrahan Bulu Pitul kali kadhi. Preso piyambak rumaos ning semraos sing manah kula. Lho, isin sebabe kok ora bu menika menapa mboten ngawuningani gelungipun ingkang rayu dar kados mekaten. Lah wong ming gelung udare kok bingung lho. Nah terus kula lingsem. Terus nek isin kula mboten kepingin majeng perang. Lah sing ngarep maju sapa? Kowe kiper ya, Gong. Mbok wis tata wong wis dintindi ndara merku ndara barang isih omong.
Ya ku ndak sepaneng kok ya. Kula mboten kepengin aja kaya ngono Yayi, aja banjur cupet nalaring siadi. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajap ing tawang. Oh ayo ya desa sing gawe kula nrada kula ngaturaken pangabekti kula ya napa. Ngundung dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Kula nu antaran sembah pangabekti kula kunjo. Ya. Kok sapa kae bengak-bengok? Wis kene wae kene. Wonten mari damel menapa? Janaka kita aja banjur ora gelem perang. Mung perkara gelung kita lukar wae mergo kena pusakane Narwati Basuk karena kita terus ora gelem perang iki Bratayuda cunthel. Inggih. Nanging kula lingsem. Ora sae sing. Bro. Golekno watu aplintenge saka kene. Aja. Kae dewa. Kita bakal ulun dandani nganggo rotaning topange Sang Hyang Jagat Giri Prating kaya tak dandani nggih. Nggih, kula ngestaken dawuh. Arjuna, kula nang maring dawuh. Mustiya Kyai Arda Dedali, inggih. Kaka Prabu ngestaken dawuh. Aja ana ingkang dadi lesan bareng paduka. Gandhewaning Nyai Karna kae rantasen dhisik ngestaken dawuh. Ewon kantor makayangan. Nggih, kula. Gandhewaning Nyai Karna tugel tel dadi loro nganti Yai Adipati Karna kaget tiba ning wahananing rata. Inggih. Mumpung durung prayitna Arjuna wonten dawuh. Mustiya Kyai Pasopati enerna jangganing kadangmu Yai Narpati Basukarna. Kebat
kaya kilat kesit pindho tatit. Sinartan Guntur jumalegur lampahing Kyai Pasopati. Nalatas jangkaning Narpati Basukarno saka landheping Kyai Pasopati tugel tel jangkane parandene tasih katingal nyambung kelawan gembung. Dawah sumendhe wonten mahanane Rata Narpati Basukarno gugur madyaning Mabaratan. Karno, Karno, Pabaratan udan jemparing kaya ngene, lha kok dadi kowe ora gunakake jemparing? Apa awake dhewe ben mati ana ing Pabaratan? Karno, Karno, grubul kaya udan, laku ning jemparing Si Arjuna, lha kok ora mbok tandingi? Kowe wedi, kowe miris, kowe jireh getih wedi mati. Karno, ojo jago dadi sik. Karno anakku mati. Kasih kapireng suwantenipun Kakang Prabu Karno manguwuh-uwuh kepingin ngerangkul lungayanipun ingkang rayi Koko Prabu. Koseto, aja kesusu. Kuwi dudu swarane Nyai Karno, nanging kuwi swarane Pusaka Kyai Kaladete. Arjuna, moro gage kala nadah caketno marang kuwandaning kadangmu ing Awangga. Arjuna ngestaken dawuh. Dupi cinaketaken pusakaning Raden Arjuna Kyai Kalanadha. Saknalika Kyai Kaladete uwal saking rangkane kalaning jagad gayaning para dewa, kekalih wangsul dhateng kayuwangan.